Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pawon. Mengenai mati mitra setia semua di mana dia berada. Kangen masalun permoso, ya kangen nok lina nok mia. Dijos. Kakang beli bakal bohongan mung senuk sing kakang sayang beli bakal sun kegoda wong lian cuma siji senok sing kakang tresna. Uye dijos pret. Cinta kakang segede gunung ning senok li bakal mundur senajan godan pirang-pirang cuma siji senok sing kakang sayang. Ajak lagi bro, gebo. Dijos. Kangen masang bermosa kali anggrok lina. Angin nok nianok enci, angin ang jenggot tarik mana yang ali? Ibaratnya ireng-ireng si gula Jawa, najan senok ireng cinta kakang beli bakal sirna. Ibaratnya ireng-ireng si batuk paun, najan senok ireng kakang tetep baik demen. Cuma ning senok siji Cinta kakang segede gunung ning senok beli bakal mundur senajan godaan pirang-pirang cuma siji senok sing kakang sayang. Ayo dijos pret cikir. ya bu mana yang just Fred dicekir uye. Lanjut mana yang ada? Ibaratnya ireng-ireng si gula Jawa, najan senok ireng cinta kakang beli bakal sirna. Dijos pret dicikir. Ibaratnya ireng-ireng si batuk paun, najan senok ireng takkan tetep baik demen. Cuma ning senok siji No kakang beli bakal bohongan mung senok sing kakang sayang beli bakal sun kegoda wong lian cuma siji senok sing kakang tresna. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Jos Pret.